dhewe si dodol-dolan sayur to. Aku arep dodol terong. Terong? Lah ngapa kok seneng terong? Lah terong iki ana sing cilik, ana sing gedhe. Ana sing dawa. Ana sing dawa. Lah sing tak dol arep sing endi? Ya sing gedhe dawa. Aku iki marem lho, Sit. Ya lumayan tau dadi sak wajan nek dimasak. Ya tuku siji ngono wis dadi sak wajan. Nek aku arep dodol tempe. Regane ngapa kok dodol tempe? Lah tempe macam-macam nggih, wonten bengok, ana kembus, dele, napa mlebu Bu? Koro, lah macam-macam. Dadi tempe gembus setatin, ngono lho. Ciri khas tempe gembus setatin apa? Ya kan cici empuk, loro legi, telu legit ya Bu. Kok bapak yang ini legit tau ngerasake tempeku apa piye? Pauro. Iki akhir rencana lho, Pak. Kok wis gak muni legit-legit kan? Lah kan men nganu ta berasumsi sing anu, sing arep tuku ki dadi laris dodolanmu. Lah iya, mriki alhamdulillah nek pamane sesuk anu iso laris kan hak dhewe rasah dadak kudu nyinden. Ngono kan iso dadi penghasilan. Mundur iki sang. Kalian Mbak Yanti, wonten menapa iki? Aku Herman ya, aku Heran. Herman. Heran. Masa dhewe diganti karo Mbak Tatin karo Mbak Siti? Rasa diundang Mbak. Dah, Tatin. Oh ngono. Lho piye? Lho, ani ye. Masalahnya apa? Masalahnya apa? Ngejak gelut. Apa aku dikira wani? Ayo, aju. Aju. Nah, aku kira wani. Kuesit. Aku yang dedek kengan. Nah, ayo, podo biru nih, Sit. Podo biru nih. Ayo, Sit. Ayo. Ngapa aku, weh? Maju. Arif, ngapa? Maju. Eh, suara aku sih gede, gede, gede. Iki, ngene iki lho. Kowe wani karo aku, ngono cepet, cepet. Kowe wani karo aku. Sing tegas. Aku wis ndelok kayak gini, Medya. Ora lho, jane ono apa to, Mbak? Tolong Mbak, kenapa Mbak? Kena ngisi tok. Aku kan ngale. Oke. Ting! Maju. Eh, rasa golek konco kowe. Maju. Lho, sit gak aku. Maju. Apa po aku? Cicengnya. Cari mu cicengnya podo kowe cepet ngene ngene ngene. Hah, terus, terus. Apa-apa? Rasa kesuwen. Biting weh. Kesuwen, ronde pertama. Ora jane. Ayo gendeng. Ya ayo to. Banteng kamu. Mas, Mbak Tati. Iki jane apa? Iya, aku awakku loro kabeh iki. Remuk, ape remuk. Aku momen aku diubung-ubung. Ya, tak iki piye kesalahanmu to, Mas? Emosi lho. Aku ro Mbak Yanti. Aku pangan aku. Iki apa lho? Nek ora tambani sik. Rasa demuk-demuk. Sik. Ojo ganggu Yanti. Ojo ganggu Yanti. Ojo ganggu Yanti, bah! Lungo seko ragane Yanti, bah! Yan? Yanti? Yan? Saha eta! Saha! Sing mlebu Jawa Barat genti saha eta! Eh, eta mah Jawa Barat? Iya! Oh. Ih, kebayan! Kaditurnya kadinya? Nyi hitam! Oh. Telah menduduk ke penyak. Eh, kesu! Kose, kita cedake.
Iki lek jo. Nah. Rene rene rene. Apa ana apa? Ana apa? Mu lemu. Ki. Ora iki. Kuwi ngopo ngamuk-ngamuk ki ngopo? Iso ngatasi kuwi apa? Ana apa? Ki ana apa? Heh. Ki tolong aku mau bar dipolong karo iki. Kowe mulai iki. Heeh. Ora apa-apa. Eh, tatin barang dipolong. Aku mau disentak-sentak iki lho. Kowe nyentak-nyentak tatin. Kowe jane ana apa? Kowe iki ana apa? Iki ngopo? Iki jane kepiye to, Mas? Jane kepiye nek apa? Ana apa? Sik, tak cetake dhisik. Tak cetake bendro cetok kene kene. Kowe omong-omong lemu, omong. Jan iki. Jan. Ambiar kowe. Rasane piye? Eh, rasane. Toren 5000 liter ya gue. Tadi ini tak cetak ke. Tati. Jadi ini ada apa? Aku kira ngerti Mbak Yanti. Tatin Siti. Ini tak cetak ke. Aku ketiban gori ya aku kira. Kok mending ketiban gori aku ketabrak setu mau. Jadi. Jelas no rasa kesuen. Apa ada apa? Surah ada apa-apa. Eh? Ada apa? Agemosi. Sabar. Wih, sikilmu nanti gede banget ini, joko biar ngomong ini. Iku ya asli. Eh, asli toh. Tak kira ini emosi, joko sikilnya melempung. Tadi aku mau, kuih wis duwe jopo ke, ki pancen tenan. Oh. Nah, ki gongso, kuih menawarkan kalian berdua. Lalu iyo. Nitip ke. Ini mergani ngopo. Mergani le nitip ke kuih. Mergani ngopo. Le, job pentasmu wis berkurang oke. Okay. Iya, mergani piye, ki ngopo. Ya, piye, ngopo. Jadi dititip ke aku. Terus Yanti karo Gesti kon batalke. Aku nek arep ngrubut. Kok kowe iki Yanti ro anu to batalke to? Lah iya jane kok iso kowe iki kepiye to? Lah sik akon kowe mau to. Kapan? Lho. Seksi ne, dia tabu. Seksi ne, ibu-ibu. Kue, di bar diraya sinden, diraya ibu-ibu, piye. Piye. Aku kan arep gawe usaha dhewe karo Siti. Lah apa kok dadak ditawa-tawa titip-titip kayak iki? Sopo? Tak sogak lah kowe. Ah, ya ora apa-apa ning gentian. Kanjeng, kok ora dititip-titip ki ngono kuwi. Kok jo. Ngawon aku. Sopo? Aku ya omong rat, apa ngomong batalke apa piye? Kowe ngakoni ora, ngakoni ora. Piye? Kowe ngakoni keluputanmu ora. Eh, bangane tak tambal untumu lho. Aku ki ngopo? Ayo, ndak yo, terus ayo. Kowe malah nitipke karo nawake Siti karo Tatin ben tak jak. Awake dhewe iso golek duwe dhewe yo, Mbak. Aku bakal gembos. Mergane. Bakal terong. Gesti kuwi meng sekilan kotor. Sik kene mau. Lemu banget, mulai madang ngopet. Apa anaknya aku cendek ngono ta? Sopo sih ngomong? Oh, jadi kue mereka ngono ta? Ngono? Maksudnya apa? Cepet! Ayo! Ngakoni luput ora. Wih, cah cili kok abadi rabah. Cah cili kok. Ngakoni luput ra? Sopo, aku po. Kowe kuwi. Eh? Nek pancen ngakoni luput, ayo do digagas bareng-bareng, dipikir bareng-bareng. Yuk, dipikir bareng-bareng. Yuk. Nah. Wis, dadi gletek petele. Gletek petele. Kuwi kabeh-kabeh ki aku karo kowe kuwi kudu paham kapasitas. No. Kira-kira job semono kae ki ora iso ngayahi. Ya kudu didom bersama kuwi didelok dirungokke. Dirungokke bathukmu. Ya wis ra didelok. Lah kene dibatalke urusane. Rembulan. Padang rembulane sapa sing padang? Ngene iki lho iki dirampungke sikik. Iki ngene iki. Langlet, gang,